Assalamualaikum. P. P. Waalaikumsalam. Ono apa sih? Ngelak me yuk. Motong tugas. Mau sao dhewean kira ono kancane. Tugas di fotokopi. Ketara gawean nyontek yen ning sekolahan. Wis ora usah kakek ngomong, ayolah melu lah. Penting iki. Yo lah. Lagi dhisik. Kudu yo. Sorry Dik, aku gak iso ngeterke pacarku ngajak metu iki. Lho lah, piye sih jarene iso? Apa emang kowe pacar? Ya wong kowe iki jomblo no. Ya durung jadian sih. Ketane silongkas aku jadian mbek wonge. Kader saya kaya erek PP. Ora yakin aku bentukanmu iki iso ndek pacar. Jangkrik dungamu elemen. Yen aku optimis wae. Ya wis lah, tak metu foto apa dhisik ya. Are Dik, aku iso ngeterke. Wis kalem lah. Dari satu harapan menjadi sejuta mimpi yang kuharapkan selama ini bersamamu. Jadilah yang terbaik, jadilah yang terakhir untuk diriku dan untuk selamanya. Mas, saya mas tak angkat telepon saya. Oh, iya, Rum. Halo Yang, ono apa sih? Lagi ning Diang. Metu yuk. Oh ya wes, ayo ketemu. Ki aku ning taman dhewean kok. Ndang rene ya, tak enteni. Oh, ya wis, aku takono ya. Oke Yang, hati-hati ya. Wes bar telepon. Oh, wes mas, Yuk mulai. mulai dhisik ya mas ya. Aku jek urusan ya mbek koncoku. Berarti tak tinggal dhewean kok. Gak apa-apa, aku ning kene dhewean kok. Yo aku tak mulai dhisik ya. Hati-hati ya mas. Ya. Tak kusangka semua seperti ini. Semua yang indah berubah jadi sinar. Tak habis pikir kau tega seperti ini, meninggalkan aku tanpa suatu kepastian. Ku hanya bisa berharap kau bahagia di sana dengan dia pilihanmu. Walau dia sahabatku, biar aku yang pergi, biar aku yang tersakiti, biar aku yang berhenti menghargai